Oh Jawa ta bojomu? Nggih Jawa. Lah ya lek mau kenalane ning endi? Enten ngene HP. Kok seneng HP? Lah kula hapusi kok. Saiki kan medsos, model Oh, medsos. Facebook. Nah, nggih. Heeh, mau hapusi piye? Tak hapusi profilku ndasku tok. Dadi jagrake ra tak ketokke. Jagrake ra diketoke. Sing- Bojomu wong ning Indonesia. Riyen iki enten enten luar negeri enten Singapura. Oh, dari TKW Nah, ning kono. TKW. Kenalan kowe ning Kenal Facebook. Facebook. Ah. Profilnya kan mung ndas tok. Heeh, profile. Iki sing apik kan yo gerdase tok to, liyane ra apik. Terus kenalan. Kenalan. Heeh. Aku kan- Kenalkan nama saya Supardi, ngono to. Nggih, uncek kok Suparti kepiye to? Ya, Uncek, oh, uncek to? uncek. Oh, iya. Aku jujur uncek ngono. Heeh, ya. Kamu mau enggak saya jadikan istri? Langsung menunggu. Langsung ae. Aku ki langsung das. Heeh. Aku ndhisik tak lah tak ulur-uluri pangan koncone kok. Oh iya. Iya. Heeh. Tak Lah ulur-ulur pangan. kono lek jawab piye? Ya pikir-pikir pirang-pirang dino, pikir sik. Ah. Bar kuwi terus jawab, ya gelem, ngono terus. Ya yen gelem tenan mulia aku ya. Mulai saka Singapura. Kok Singapura kon mapak nang bandara. Ah. Wah, iya. Aku yel-yelan karo sopirku. Lah ngopo? Kowe dihapusi kok piye? Alah santai wae, ditonton wae. Kowe ku tenanan pura, kowe banci piye ngono kuwi? Oh, iya. Yo kan banci peken aku yo ngono. Aku yo ngono. Ning bojomu ora ngerti, fisikmu mong grok sing mok ketokne sirahmu tok. Nggih, dereng ngertos. Ora ngerti ya. Dereng ngertos. Lah iki lho sing pengen bertanya-tanya nalika kowe petuk pertama karo calon bojomu ki piye lho? Nggih langsung petuk mak bedunduk ngene ku. Ah iya. Wah. Aku uncak lah. Hah? Wah, langsung kaget kae. Ah iya. Wah, langsung aku digendong malah. Oh digendong. Padahal bocah iki imut-imute ram, aku koyo trowelu tadi. Lu. Heeh. Ya terus niku. Nah, terus gendong. Nah, ya terus dadi. Oh. Bojomu ya tidak menolak kondisimu seperti itu ya? Mboten. Berarti- Napa entene? Nah, luar biasa kuwi lho. Bojomu kudu mau opene tenan lho. Nggih, Kowe kaya ngene iki entuk dhuwit kudu blek petutuk ning bojo. Alah kowe kok bro petutuk teng bojo. Ah. Mangkat iki paling pesangone piro 50. Iku tuku bensin karo rokok. Heeh iya iya iya. Tok karo jajan